memanismu kanggo jiwa agawe ruciting enek wong bawa jawa perkara umben arak gale sing sabar Mas wis to lho cengkokmu kurang dawa saiki iya saja iki kurang sambungan disambungi cengkoke kurang dawa saiki Pak Don Mas Don iki saja iki dijujuk-jujuk ngono letrah tayuke identik dengan minum lek cuwu yo minum dan minum seneni aku niku paling asike ngoten ngoten sing di sing kurang dawa mikir sajake mburine iki tambahane rada diklawerne titik klawerne memanismu jereke kurang dawa kanggo jiwa lah ngene sajake kaya mantap Sudarsono wah iki tau menang ning Ujang agawe ruciting gale lara lopo kang umpama mundhut rukmi rob si demermanem taratamtu tatu ibarat wong numpak prau Pak Suwantene sajake kok lumampah tanpa walah ning madane jolo nidi temagunjing anjenjong pakulingan sajake katon reng enten napa niku dene sampun dang dikokok ngoten sakniki njur benten napa pancen sampun bosen nadyan geger wale watu boten badhe klintu atiku mung tansah remu bebasan saumpama kaya ngenteni kumambanging sela langit
ranting kaya dijejuing wekasan mung kontrang kantring ana kang wis kalegan ngumbar katresnan ora mikir bebrayan balik nun aku kasluru atiku tansah remu hoyak ayi hei bersama New Radita Indonesia. Ada GM Bapak ingkang katur sampur menika adegan ingkang pungkasan. Katur kujuk dumateng para-para ingkang sampun pikantuk sampur panghormatan. Kaula aturi enggal-enggal jengkar sang papan pinaraan nuju dhateng sasana parkyan. Matur sembah nuwun. Sajake katon rengo enten napa niku sampun dangu iki kok ngoten saniki njur benten pancen sampun bosen sedamu adan geger watu goyang titik Kristu nang kok ngene katuwung burine apa ya jodohne Ayo bosok. saumpama kaya ngenteni kumambane sela langkir dadine rontang ranting kaya dijejuing wekasan mung kontrang kantring. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur menika katuran enggal-enggal jumeneng. Menika adegan ingkang pungkasan. Nggih. Niki kanggo panutupan langen tayu ping dalu menika dene menika mangke tasih wonten wekdal menika kangge dangdutan ngaten. Pangapunten. Ana kang wis kalegan ngumbar katresnan kedayan balik dur aku wis ngandung kasluru atiku mung tansah remu.
Muga-muga Gusti nijabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe ngune taun ana windanana tak enteni ing pucuking tresna belum nangka bebasane mung katon katon sliramu wae ojo lali pawelingku uga mononi mas janji-janjimu aku kan setya satu tak enteni nanti saelingmu bebasane mung katon katon sliramu wae namun diupengku muga-muga Gusti dijabahi sokapal anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi rondo kempling iki ya ya kok rondo-rondoan senersane sapa iki Mas dereng enggak pundi Mbak Ai kadingaren tinggal wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur bapa pikir purun kancane tarik ning apa Cahyu piye Cahyu piye ono pasti gelem ayo topel wong lekan golek omongan kowe iki blonjon apa Mbak Yu badhe tindahan ora wong ayu ora gelo sayang coba nang blonjon nang pasar paing
Nadyan rondo dijamin Matur suwun. Nggih matur sembah nuwun. Pangapunten